Assalamualaikum, Ki Semar. Kula nuwun. Ya, mangga-mangga nyicangi ana bapak-bapak kok awakmu iki nganti adoh-adoh tekan kene iki jane ana keperluan apa nyicangi? Ngene le Kanjeng Semar. Kanjeng Rama Semar, Kanjeng yang Semar. Iya, kepiye nyicangi? Aku iki arep matur Kanjeng yang Semar. Aku iki ya wis tuwa, adoh-adoh saka omahku. Tekan kene iki tak meno ya Kanjeng ke Semar. Mergo ana kahanan sing ora iso tak rampungi dhewe yen ora matur karo Kanjeng Semar. Iya, kepiye jange? Ngene lho Kanjeng iki Semar. Aku iki duwe anak gadis yang jenenge Limbu. Lah, Limbu iki winginane bengi enak-enak turu, ora ndonga ngono Kanjeng Semar. Lah terus banjur kepiye kok matur ana ing kene iki? Iki ngono ya, aku tanah urung patek paham. Ngene lek Kanjeng Semar. Nalikane Limbu iki ngepenakno awake Bu layah-layah. Dene ya ngene ya, arep turu arep urung tapi rodok ngantuk rodok ora. Dene wis mapan neng depan. Arep turu ngono maksude. Lan delalah ing wengi-wengi tengah wengi teko kedewang-kedewang ketiwul-ketiwul bentuke wis ora pokro, rambutin jemburit dawul-dawul, rupane ijo kolor ijo, kepengen ngwori putriku Limbu ngono Ki Semar. Wah. Iya. Lah banjur iki sing ngwari putrimu Limbu iku bangsa apa nyicange? Ya nek miturutku ya iku dudu jalma menungsa Ki Semar. Mergo Limbu iku tak tamatno sadurunge nang kamarku ya dhewean. Lawang wis dikancingi, cendela wis dikancingi, kabeh wis dikancingi. Tapi ya kesalane Limbu iku mau. Enak-enak arep turu kok lali ora ndonga. Dadi ana bangsa jalma buta rupane ijo kepengin ngwori Limbu ngono kan Semar. Ya. Yen perkara iki ora nang dirampungi, mongko bakal ana korban-korban sak lanjute nyicange. Iya. Ya kan maksudku nggih kados mekaten kan Semar. Mula saka iku aku tak meno matur weteng mriki supaya nek Kanjeng Semar ngerti ana kahanan sing kaya mengkene. Lah, ngoten nek Kanjeng Semar. Iya. Bagong. Dalem Kanjeng Rama, dalem Kanjeng Rama. Iki mau kepiye ta, Kang? Ditimbali Kanjeng Rama kok ora didungakno kupinge iki janjane mang enak-enak lah apa ta, Kang? Ngapunten nih Kanjeng Rama, aku iki mau lagi bermakan kuwareken ngono Kanjeng Rama. Aku layah-layah sebentar. Haha, ngono Kanjeng Rama. Aja cengengesan wae, Kang. Mboten Kanjeng Rama. Iki ngono awakmu bakal Rama paringi tugas. Lah, kangamu gareng nanti, Kang? Kang gareng nganu Kanjeng Rama. Isek neng kebun nih. Iya. Engko kandhanane ya, Kang? Kepiye Kanjeng Rama? Kepripun Kanjeng Rama? Omong kok basa kok ora iki jane tapi ya to Gong. Maklum Kanjeng Rama, jenenge ae ya Bagong kok ya ngene iki. Ya, ngene ya Gong. Nggih Kanjeng Rama. Kandhanana aturana. Kangangmu gareng ya. Iki ana kahanan sing ora genah ana ing kawasan dusun Karang Kadempet. Iki mengono Kanjeng Rama wis diaturi kan Kanjeng Rama wis diaturi nyicange. Lah, nyicang iki jarene duwe gadis, ya anak gadis yang jenenge Limbu. Limbu iki nalikane arep turu lali lan ndonga kok. Lah, nalikane mapan arep turu, iki kandhane nyicange. Limbu iki diparani bangsa yeksa buta rupane ijo kolor ijo, rambute dawel-dawel lan kepengin nguwari Limbu. Ngono to nyicange. Enjeh kados mengaten Kanjeng Semar. Ya, mulai saka iku, Gong. Nggih, Kanjeng Rama. Iki ngono awakmu karo kangamu gareng Rama perintahana. Supaya ne lurus sapa sing gawe kurang kepenake kahanan ana ing dusun Karang Kadempel iki ben ora ana korban selanjutnya, ngono, Gong. Siap, Kanjeng Rama. Ya nang budal, rendang rampung. Siap, Kanjeng Rama. Kula pamit riyen Kanjeng Rama. Ya, pangestuku tampanan, Gong.
yang panjang batas mekaten gak kalau pada pamit rian gak kanjeng yang semat iya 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 sing hati-hati nih cang ya sing hati-hati nak melakukan panjang yang tua ya sing ngono kuai nje